Bismillahirrahmanirrahim. Imanuna bi haudi khairir rusli. Imanuna ta iman kita bi haudi khairir rusli kelawan telagane api-api rusul iku khatmun iku wajib. Kita wajib iman nak kanjeng Nabi gadah al-haudul akbar napa? Al-haudul akbar. Fut inna a'tainakal kautsar. Imanuna ta iman kita bi haudi khairir rusli iku khatmun iku wajib. Kama kodine perkara kaja akan teman-teman teko apa mana ing kita fil naqli ing dalam riwayat. Ya nalu merkole surban ing ngombe min husanging khaut sapa aqwamun pira-pira kaum. Ya nalu merkole surban ing ngombe min husanging khaut sapa aqwamun pira-pira kaum. Wafau kang nuhuni sapa para kaum bi ahdihim kelan perjanjiane kaum. Orang-orang yang komitmen imannya dipenuhi ya, orang-orang yang komitmen imannya dipenuhi sampeyan iso ngombe al-khaudul akbari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi waqulan ngucap sira yudadu ditolak yudadu den tolak sapa man wong tauhu kang lacut sapa man. Tapi orang-orang yang tidak komitmen dengan imannya nanti kalau ingin minum ditolak yudadu man tauhu. Wa wajibulan wajib apa syafaatul musyafai. Mesti wajib teng mriki mesti terjadi. Wa wajibunan wajib apa syafaatul musyafi'i, syafaate Kanjeng Nabi sing diparingi hak syafaat. Rupane Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaate Kanjeng Nabi muqaddaman dadi syafaat sing didhisikno. La tamna aja nyegah sira. Wa ghairuhu min muttadul akhyari. Wa ghairuhu teliyane Kanjeng Nabi min murtadul akhyari, saking wong-wong pilihan sing diridani Allah. Min murtadul akhyari saking wong-wong pilihan sing diridani Allah iku yasfa. Iku ya nyafaati sapa ghairuhu. Asline yasfa'u. Terus nak darurat nadam dadi napa? Yasfa. Iku yasfa iso nyafaati sapa khair. Liyane Kanjeng Nabi orang-orang pilihan juga iso nyafaati. Kama kene perkara kejakan teman-teman teko pemafil akhbar ing dalam pira-pira hadis. Ijaizun krana oleh apa ghufranu ghairil kufri apa nyepura liyane kafir. Ya bagaimanapun selain dosa kafir bisa disepuro. Falanu kafir mongko ora ngafirno kita. Falanu kafir mongko ora ngafirno kita mukminan ing mukmin bil wisri sebab nglakoni dosa. Jadi ciri khas madzhab ahli sunnah wal jamaah apa? Orang tidak menjadi kafir hanya karena melakukan dosa besar. Itu jenis lam kafir mukminan bil wisri. Terus madzhab ahli sunnah malih wa may yamut wa lam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih. Jadi kira usah intervensi pangeran, ora paham ya keben wis wae mufawwadun li rabbih. Wa man disabane wong yamut mateni sapa man. Wa man disabane wong yamut mati sapa man. Ana wong ngombe narkoba mati, ana wong ngombe oplosan mati. Kamu ndak usah meyakini dia ahli neraka atau ahli swarga, wis pokoke ben urusane pangeran. Kowe ora pangeran kok ribet. Ben mati ya ben apa? Mati. Wa man tisabane wong yamut mati sapa man walam yatub lan ora tobat sapa man min dzambihi. Orang mati kemudian orang sempat tobat ya mau misalnya ngombe oplosan langsung mati. Fa amruhu mongko utawi urusane man mufawadun den serana li rabbi marang pangerane man wis ben pangeran cek disepuro cek ora. Wa wajibun nan wajib ta'dzibu ba'din. Apa nyiksa sebagiane wong irtakaba kang nglakoni sapa man kabirotan ing dosa gedhe. Dadi meskipun Allah iku iso nyepuro, tak baleni ya, Allah iku iso nyepuro. Tapi faktane Allah wis ngancam siapapun sing zina kudu disiksa, siapapun sing maling kudu disiksa. Itu implementasi ancaman itu harus pernah terjadi, meskipun tidak harus kepada semuanya. Tak baleni ya. Allah kan kadung ngancam, ya orang lagi Allah kan kadung ngancam. Nak wong zina mesti lahum fid dunya khizyun, mesti ana inane. Maling ya ana inane, tukang bodoni ya ana inane. Iku Allah wajib mengimplementasikan itu tapi tidak harus ke semua. Nggo nuruti nak ancamane bener-bener dilaksanakan. Paham ya? Ancamane bener-bener kayak ngene misal. Wong nak radus mesti gatel. Lalu misalnya mulai Nabi Adam nganti kiamat, wong radus ora tau gatel, kan ancaman itu salah. Paham ya? Tapi nak pernah ada 100 orang atau 1000 orang radus gatel, dan ancaman itu nyata. Karena Allah berkali-kali ngancam pelaku dosa besar untuk disiksa, maka harus ada sebagian sing jadi korban percontohan. Ijine wa wajibun ta'dzibu ba'din sing irtakaba kabiratan. Paham ya? Cara gamane iku nggo implementasi perwujudan sangka bahwa ancaman itu faktual. Paham ya? Tapi Allah tidak harus menyiksa semuanya. Piye-piye Allah ya falu ma yasa. Boleh pada yang lain menerapkan maghfirahnya, apa? Boleh pada yang lain menerapkan maghfirahnya. Paham ya? Jadi walhasil
Allah iku zat sing karena kadung ngancam, ya saya ulang lagi kadung ngancam kudu ana sing kena azab, nggih kudu ana sing kena azab senajan to sebagian ben ancamane ora dianggap main. Tapi kok jodarani wajib diancam semua, wajib kena siksa semua ya jangan piye-piye Allah dhe hak maghfirah mengampuni jenenge apa wajibun takdzibu ba'dinir takab kabiratan. Kamu ya kowe donga ae muga-muga sing percontohan ra kowe ngono tok iso tepak-tepakan apa? Tepak-tepakan. Sumal khulud iki cara mazhab ahli sunnah sing alaihi al-maturidiyah. Tapi cara kula nggih masuk akal. Kan enggak kebayang kan kalau sebuah ancaman kemudian enggak pernah terjadi sama sekali. Sebab kowe misalnya ngancam anakmu atau muridmu, pokoknya kena arah sekolah, misalnya ora tak kei uang jajan. Sebetulnya semua ancaman bertahun-tahun enggak pernah dipraktekkan kan terus jadine main-main. Mbok sedina rong dina ancaman itu harus dipraktekkan. Apa? Kudu dipraktekkan. Iki jenenge apa? Wajibun ta'dzibu ba'dinir takab kabiratan. Sumal khuludu mongko utawi langgeng ning neraka iku mustanabun didohno. Piye-piye dekne mukmin, maka tetap terbebas saka status abadi ning neraka. Piye-piye mukmin. Pemene tau ngaji, tau ngapal Al-Qur'an, malah rangaran ning neraka selawase. Mukmin tok wis dadekno ra selawase, pemene tau ngaji. Wasif lan nyifatono sira syahidal harbi ing syahid perang, mbok sifati bil hayati lan urip. Wariskuhu, kowe kudu berkeyakinan nak wong mati perang iku statusnya masih hidup. La wariskuhu te rezekine syahidul harbi kumin mustahil jannati saking barang-barang swarga sing nyenengno. Pun titik. Wariskuhu te rezeki indal qaum mungguhe kaum sing muktabar yaiku ahli sunnah wal jamaah. Iku ma perkara untuk fi'a kang den alam manfaat apa bihima. Dadi cara boten nasak, boten nazuman niku ma iku perkara untuk fi'ah kang den alap manfaat apa bihi ma wakila lan didhawono ngene la ora kok ngono bal ma balik rezeki ku perkara mulika kang den miliki apa ma. Dadi jenenge rezeki ya barang sing nyatane manfaat kanggo kowe. Misale kowe duwe pelem. Wah, pas mateng dicolong wong, berarti rezekine sing nyolong. Kowe mau duwe miliki tok. Pelem itu milik kamu, tapi rezekine sing nyolong. Paham ya? Wa matu bi'alan ora denut apa hadal kaul. Kaul yang mengatakan rezeki itu sesuatu yang dimiliki itu ora dinut. Mergo kadang memiliki tapi tidak manfaat no. Kowe dipelem jebule dicolong. Wong, berarti kamu punya tapi tidak mengambil manfaatnya. Lah hindaran rezeki ku mabihi untufi'a. Farzuku mongko ngreseni sapa Allah wal halala ing barang halal fa'lam mongko ngerti sira. Wa yarzuqu lan rezekine sapa wa al makruha ing makruh wal muharrama lan sing diharamno. Wis wae kowe diwet pelem utawa didegan dicolong wong ya wis rezekine malinge. Paham nggih? Karena barang haram ya iso diarani rezeki. Lah sing duwe ya tetep duwe wae tapi tetep ora di rezeki kan? Karena sing diarani rezeki apa ma bihin tufi apa? Mambil. Mulane maling ora tau konangan ya rezekine akeh berarti. Cuma ya haram kabeh apa? Kan jelas bayar zuku wahul halal fa'lama wa yarzuqul makruha wal muharrama iku makruha mestine napa makruha ganti bayar zuku wahul halal fa'lama wa yarzuqul makruha wal muharrama. Saiki bakas mergawe fil iktisabi tetep ing dalem mergawe wa tawakkul lan ing dalem tawakal. Apike wong mergawe ta tawakal ukhtulifat den perdebatno apa ayul khairi minhuma. Jadi diperdebatkan api wong mergawe tatawakal. La warojihu te sing rojeh kaul sing unjuk at-tafsil iku diperinci. Hasba ma'rifah kirane den kinawari apa tafsir. Wis ora usah takok, engko kowe roh dhewe. Nek kowe kiai alim terus wali tawakal ya rezekimu teko. Gak wali tawakal lah mbah bangkrut apa? Bangkrut darani wis keliru wis pokoke. Soale ngoco awakmu dhewe-dhewe apa? Tafsir gamane ngoco, tafsir gamane apa? Ngoco. Wangel temen lan nerang. Wa indana syai'u huwal mawjud. Wa indana lan iku mungguhe kita ahli sunnah. Asyai'u te kang aran syai'u wa ya syai'u wal mawjudu barang sing mawjud. Dadi anggar barang mawjud iso darani syai'. Mulane Allah menamakan dirinya kadang syai'. Kaya kul ayu syai'in akbaru syahadah qulillah. Dadi butuhe iku anggar barang mawjud iku iso darani syai'. Syai' iku ya barang mawjud. Mulane Allah kadang istilahno dirine apa? Syai' dengan makna maujud. Meskipun dalam istilah tidak boleh kamu katakan misalnya gini, a'budu syai'an a'ni Allah ya ora oleh. Kita harus nunggu konteksnya yang tepat. Paham ya?
min haitsu inna wa mawjudun yuqalu innahu syai'un tapi wala yuqalu masalan na'budu syai'an. Iku soal yaitu etika napa? Etika. Tapi asal barang wujud iki saudarani wa indana syai'u huwal mawjudun. Nah, kenapa ini penting? Pentingnya begini. Karena nanti wujud itu tidak ada namanya. Kalau kita mau tidak mau harus ngasih nama. Piye-piye maujud iku sifat nafsani, napa sifat nafsani. Mulane wujud, kidam, bako, wujud darani sifat nafsaniyah. Tapi dikatakan sifat itu tasamuh itu digawe gampang. Kenapa demikian? Sing darani sifat iku kan sesuatu sing nemplek ning mausuf. Sementara maujud itu ainul mausuf. Paham? Kita kan gak iso nifati. Aku mau didolani Zaid. Sifatnya Zaid piye wujud, ini kan dagelan kan? Ya nyebut Zaid itu berarti Zaid wujud. Tapi gampangane ngomong Allah itu dia sifat wujud. Tapi hakikate kan wujud itu gak sifat. Namanya darani tasamu. Gampangnya ngomong napa? Gampangnya ngomong darani sifat. Paham ya? Jadi lah kudu barani se. Kenapa harus dikatakan se? Karena ben kepikiran muni langit bumi diciptakan oleh Allah. Paling ndak kowe berpikir piye? Langit bumi sing maujud kudu disebabkan oleh hal sing maujud. Lah maujud iki jenenge Allah. Nah berhubung maujud pencipta berstatus super, lha iku diarani wajibul wujud. Atau kausa prima atau apa lah dalam bahasa-bahasa modern. Nah kita ada kepentingan niku. Napa di kepentingan ben hadhil maujudat ya khalaqahal maujudu apa? Hadhil maujudat ben khalaqahal maujudu. Kowe aja koyo wong ateis iku gendeng. Wong hadil maujudat khalaqahal adam kan terus aneh. Maujudat sing sakmene iki mulai bumi, langit, Mars, galaksi kabeh diciptakan oleh ketiadaan. Padahal wal adamu la yu'athiru syai'an wala yakhluqu syai'an. Jenenge Adam iku gak iso duwe efek wong jenenge wae Adam. Mane apa nak nyindir bi amkhuliku min ghairi syai'in. Mosok barang sing wujud dimulai dari yang tidak maujud. Berarti gendhe kalimatnya am khuliqu min ghairi maujudin apa? Am khuliqu min ghairi maujudin. Mergo wa indana syai'u huwal maujudu. Ya paham ya dadi ngene nandingi maneh wong alim wis ora iso. Kowe khusyuk sundul langit itu tetep ra iso iman kaya aku. Perkarane khusyuk ya khusyuk wae, nek iman nganggo akal. Akal luwih kuat nak wonge ahlul Quran mergo dipandu Quran. Tapi Quran sing dipandu ulama ya mau. Am khuliqu min ghairi syai'in wa syai'una maknahu al maujud. Berarti am khuliqu min ghairi maujudin. Mosok alam raya sing maujud kemudian digawe oleh hal yang tidak wujud. Niku gak ketemu akal. Ane wa indanas syai'u huwal maujudu wa sabitun fil kharijil maujudu. Wa sabitun te barang kang tetep fil khariji dalam fakta iku al maujudu jenenge barang maujud. La wujudu se'en de wujude perkara ya enuhu ainise. Ya mau jaa zaitun. Zait sapa Kang? Zait sifate wujud ya ora usah ngono wujudu se'en. Ainuhu kemuni jaa zaitun berarti jaa maujudun apa? Jaa zaitun berarti kemuni jaa maujudun. Wal jaharu te jauhar te muti wal jawaru te jawar al fardu kang fardu. Jawarul fardu kaya sistem atom atau partikel atom ya tetep hadisun barang anyar teko. Apapun sesuatu gak iso dibagi andekan nyata dalam fakta iku pun asal liyane Allah jenenge hadis. Indana mungguh kita la ingkaro ora iso den ingkari apa annal fardha iku hadisin. Sumadunu fumongkono lagi kita pira-pira dosa indana mungguh kita kismane ana rong bagian siji sakhiratun dosa cilik kabiratun lan dosa gedhe. Lawasane te sing kedua rupane dosa gedhe minhu sanging sani almata bute tobat wajibun wajib fil hali ing dalam langsung. Kena nglakoni dosa gedhe tobaté kudu langsung. Termasuk dosa gedhe kodok subuh rumangsamu. Walanti kodok lan ora ana batal mujud ya utamun nerantara bojo dosa gedhe kodok ya dosa gedhe. Sakjane ana dosa gedhe cara ke hafal Quran tenan. Sing ngrasani kuwi dosa gedhe. Ngrasani wong hafal Quran dosa gedhe. Berhubung rapati hafal dadine cilik, Bang. Terus ngrasani ulama iki dosa gedhe. Berhubung ra ulama ya rapati dosa gedhe. Salam dhewe, Bang. Walanti kodok sing repot wani bojo, iku asline dosa gedhe, maksudnya bojo sing bener, paham ya? Berhubung ra bener, dadi dosa gedhe. Mane ra usah dadi wong bener nemen-nemen sakake sing ngrasani, napa? Sakake sing ngrasani. Mari apa? Dosa gedhe. Walanti kodolan ora ana batal wujud ya lamun bali sapa wong li hali maring saknalika. Maksudnya Allah proporsional. Dadi iki bareng lakoni dosa gedhe tobatem tenanan. Iku tobatem mesti ditampa. Soal kok dosa meneh ya hitungane meneh. Ora kok Allah ngait ngentos sing wis kliwat sing bar ya ben bar.
Engko pasale anyar meneh, wah. Pasan. Lakin yudati tetapi ini nganyarno sapa wong tobatan ing tobat lima maring perkara iktarofa kang wis nglakoni sapa wong. Tapi nek berdosa yang tobat neh. Engko dosane ya tobat neh. Kok kowe kan gak iso konsisten. Wis wae mau bengi nangis istighfar wis. Robabon kantut meneh istighfar meneh wis. Bar ngrasani kancane tanggon astagfirullah kok ngrasani dosa. Sesuk ngrasani neh. Tobat meneh ngrasani neh. Wis ngono wis. Jenenge ora bakat wali dadi apa ya? Dosa kok kebutuhan apa? Amit-amit tenan. Wong nek ora wali kebutuhan ora makan pokok sembako lho dulu jenenge kebutuhan. Ngrasani kok kowe tak gaji, gak ngrasani wong 2 minggu tak gaji. Orang minggu 2 dina. Pemene ibu-ibu tambah ra iso. Wis ra iso. Mulane keliru negara mau nyumbang sembako. Jane nyumbang ngrasani. Maka kebutuhan masyarakat Indonesia termasuk apa? Ngrasani. Kok pejabat yang ngono. Wah, Indonesia harus disumbang sembako. Kalau ndak mereka enggak cukup. Kenapa Indonesia kok miskin? Mari mereka ndak bekerja keras ya. Pejabat yo ngrasani. Kok rakyatnya yang ngrasani. Harusnya kalau di lockdown dicukupi. Nglokdok tok gak nyukupi atau karepe pejabat. Jadi pejabat yang ngrasani rakyatnya. Rakyatnya yang ngrasani pejabat. Iku jenis sembako, termasuk kebutuhan pokok. Dadi ngrasani iku kanggo wong ra saleh kok. Kebutuhan pokok. Lucu kan? Kebutuhan pokok ya sembako iku aneh-aneh. Ngrasani kok kebutuhan apa? Pokok. Bojo ngono, bojomu lu culno, nek gak ngrasani kowe mek tangga-tangga ora mungkin. Kowe anggere kakuati yo ngrasani mek kancamu, bojo kuwi amit-amit. Ya Allah, yo nak nyukupi bojo nganggo sembako, yo aja nganggo apa? Ngrasani. Tapi ora ngrasani yo do ngelu tenan. Aduh. Wa fil qabuli ing dalam ketampane tobat ra'yum te pendapat ulama kok dikhtalafa teman-teman beda apa ra'yu. Soal tobat mesti ditampa ta ora ulama debat. Rata-rata darane mesti ditampa. Mergo Allah kadung janji nek wong tobat mesti ditampa. Jadi ditampa. Kok dosane ana hitungane meneh. Paham nggih? Tapi ana ulama darane wajib ditampa. Alasane apa? Karena Allah kalau sudah janji enggak pernah ingkar janji. Padahal Allah janji nek tobat tenanan mesti ditampa. Nah, masalahnya pada Anda kecelok tenanan ta ora, napa? Kecelok tenanan ta ora. Wa hifdzudinen utawi jaga agama sumanafsin jaga jiwamu, malin jaga donyamu, nasabin jaga nasamu iki nadoman. Maknane anut kula mon. Wa hifdzudinen te jaga agama, sumanafsin hifdzu nafsin jaga nyawamu. Nyawamu mesti tok lho jaga. Malin jaga donyamu, nek donya ya jaga. Nasabin jaga nasabmu, nek bapak mbok ya apa Allah. Ya piye masuk bapakmu ra jelas layu tetep barokah bapakmu kowe di bapak ora anak zina. Aku kecewa kesanae Karmin, gagah di bapak. Nek lahir ra di bapak, lahirin terminal ra di bapak, bingung bocah kok. Lumayan gagah di apa? Bapak, bocah kok ora tau bangga mek bapak. Rumangsamu ketok sira bangga mek bapakmu, bapakmu ya ora bangga mek kowe. Malah panjang no. Kowe kudu bangga wis Karmin bapakku gagah di bapak. Anakmu ya bapakmu ya gagah. Aku ndek anak wis goblok lah bangga. Nek aku ra anak malah gabuk, malah susah. Dikandani anak goblok ora tau munggah, gagah duwe anak. Wah, ora gabung. Anak yo bangga duwe bapak. Paling gak kena nggo dipuk rapot. Gak penting sempurna ya apa? Gak penting. Donya ben sempurna, sing wajib sempurna namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora nabi kok kepen apa? Sempurna. Bapak asal bapak, prestasi yo asal urip ngono kok ribet. Kok sing wajib sempurna namung para nabi. Sak ngisore iku para ulama, para wali. Wis nek ora kelompok iku wis ben sak urip-uripe wae, sak urip-uripe. Ribet ae iku seneng. Wong karo wong biasa kepen sempurna, blok goblok. Aneh-aneh iku. Kepengin tok wis menyiksa wae. Wa miswa, kula kecelok wong alim ora diselera kok. Kowe sing goblok diselera. Aneh-aneh. Wa mislu atis padane kabeh aklon yo jaga akalmu lho wis pas-pasan dijogo nganti stres ala ribet. Nak jadap apa-apa, nek edan ribet kan dijogo apa akalu wae turu ya turu, paham ya? Terus sesuai urip ya urip, wae bungok-bungok penting ku jaga akal apa? Jaga akal, bang ngempet malah ri. Wae ridon jaga harga diri, ora iku ora penting wis harga diri jaga apane. Biyung. Wah aku iku harga diri. Wong goblok utang akeh iku seradi harga diri. Wong ros sing nagih mlayu harga diri iki. Terus dijogo wis bar apa? Barang gawe ceritane wis selesai. La waqif dutin ini semua nafsin iku kot wajib teman-teman wajib waqif dutin. Dadi jaga agama, jaga jiwa, jaga dunya nak duwe iku kabeh wajib.
Oh, wajib ya wajib wae. Ora usah wajib harus dijaga ya nek ana sing dijaga. Waman disapane wong limaklumin maring barang sing dingerteni daruratan klan pasti iku kok jahada. Mestine iku waman disapane wong jahada kula waca nasare. Waman disapane wong jahada iku ingkar sapa man limaklumin maring barang sing maklum daruratan klan mesti. Sesuatu yang sudah harusnya diketahui, kayak wajib sholat itu sesuatu yang sudah harus diketahui. Jadi maklumun minaddin bid darurat. Min dini nasang agama kita iku yuktalu den pateni sapa man. Kufron kali berstatus kafir, laisa ora ana apa qatu iku haddan berstatus had. Laisa ora ana apa qatu iku haddan berstatus had. Jadi ada orang mengingkari sesuatu sing maklumun minaddin bid darurat. Itu kalau dia mati statusnya mati kafir. Misalnya ono wong kok mati dalam keadaan nganggep zina itu halal. Ono wong mati dalam keadaan meyakini sholat itu gak wajib, maka matinya dia berstatus kufron. Kecuali kalau dia ditanya sholat wajib atau ora, ya wajib. Kowe ora tahu sholat, aras-arasen. Ini masih fasik, apa? Karena tidak merubah hukumnya Allah. Tapi nak darani sholat ra wajib, zina halal, itu jenenge ngerubah hukumnya Allah. Tapi nak ana wong zina tapi yakin haram iku mau fasik, tapi ndekne ora ngrubah hukume Allah. Beda kan? Ngrubah hukume Allah mek gak nglakoni iku beda. Kowe mangkel di misale ya. Misale contoh gampang ini analogine. Kowe iku raja utawa pemimpin, terus ayat mbok celuk. Cung iki jenenge banyu. Ya manfaate iku diombe. Tak baleni iki cung jenenge banyu, manfaate diminum. Terus rakyate muni ngene. Mboten Pak Raja iku jenenge geni. Mangkel lo ora. Karena ini ngerubah inti status sama? Wah iku bener-bener. Tapi nak mbak arani, nggih Pak Raja iku jenenge banyu. Tapi kula mboten purun ngombe. Ya, itu hanya mengabaikan manfaatnya banyu, tapi dekne tetep darani banyu. Lah padha Allah darani salat iku wajib. Jebule ana wong darani gak wajib. Itu merubah status bil kuliah, merubah status. Tapi kalau dia sekedar gak salat tapi yakin iku salat iku wajib, iku namanya hanya balelo apa? Balelo. Beda kan? Soale orang Indonesia ketemu Pak Jokowi, "Ke wong di Amerika, Pak?" Lah terus piye? Lah kok manggon Indonesia? Aku kok wong Amerika, KTP ku Amerika. Wong mangkel wong kan ngrubah status. Tapi nak muni takok, "Kowe wong di wong Indonesia?" Wong Indonesia, Pak. Presiden sapa? Jenengan. Lah kok ora nurut aku? Wah, aku iku mulai lahir iku modele ra nurutan, Pak. Wah, iku mau fasek to, apa? Fasek to. Ya misalnya kayak ketemu tanggamu, kira anak aku kiai ngertos, Pak. Lah kok ora nurut aku? Mun biasa kalau mboten nurut biasa, tapi kalau ngertos, nak jenengan kiai. Ya iku beda, tapi nak terus ora blas. Aku sapa? Nggih manusa kados kula. Kiai to. Blas mboten lho. Kan wis mangkel lho kan. Nah ini beda, makanya murtakibul kabiro sing lakoni dosa gede, asal yakin itu dosa, iku jek urung kafir, mok fasik. Kenapa? Tapi kalau mungkiri nak zina iku apa haram, terus dia meyakini iku halal, iku malah kafir. Senajan to ora zina. Senajan to? Lawa misuha dalan Gus padane kafir mante wong nafakang nafekno sapa man ngingkari sapa man di musmain maring barang semusma ale awis dabah utawa ngolehno sapa man kazina kaya dene dosa zina. Ana wong kok berkeyakinan zina iku halal. Lah iku berarti kafir karena merubah status. Merubah apa? Status faltasma mongko ngrungokno sira. Wa wajibun lan wa iku wajib nasu imamin utawi ngangkat imam adil kang adil. Dawa wajibun lan wajib nasu imam ngangkat imam adil kang adil. Dadene khubar muqaddam yang salus. Bisar iklan syarak. Fa'lam kau ngerti ya sira la tuhumil akli ora kok kelan hukum akal. Jadi orang itu wajib terlibat dalam nasbul imam. Lan nek ana pemilihan presiden atau bupati atau gubernur wajib milih. Lah nek ana sing saleh ya milih sing aqallu dararon apa aqallu dararon. Misale kowe ning NTT kandidat kok kafir kabeh, ya milih sing aqallu dararon bil muslimin apa aqallu dararon bil muslimin tapi tetap wajib milih. Jadi misalnya ngene ya ning NTT misalnya. Calon gubernur kok kafir kabeh utawa non muslim kabeh. Iki ortodok. Orientasinya gedekno gereja. Sing iki Kristen sekuler. Ora roh gereja, pokoke roe sama-sama bangsa Indonesia. Wong Islam wajib milih sing iki. Karena dia tidak punya fanatisme pada agamanya. Paham ya? Berarti ini aqallu dararon bil muslimin karena tidak punya orientasi membesarkan Kristen. Paham ya? Atau sama-sama fasik, iki dosane mateni wong. Paham ya? Iki dosane mau ning klub malam. Lah dosa ning klub malam urusane dhewe, tapi nak mateni wong kriminalnya lebih tinggi. Paham ya?
Jadi misalnya bodoh-bodoh fasik, kita milih sing akal ludororon apa? Akal ludororon. Jadi misalnya di Amerika, gue jadi warga Amerika, presiden sitoke terkenal Islamofobia, sangat benci Islam. Sing sitok sangat liberal. Ora peduli Kristen, Islam, Yahudi, podo kabeh. Wong dekne ora tau ngaji, ora tau fanatik gereja, ya kita harus milih ini. Karena lebih tidak ya karena tidak punya orientasi apa-apa. Paham ya? Jadi kemana milih itu tetap wajib. Kadang-kadang ngomong sing ora tau ngaji kon, wala fase kabeh piye? Berarti ngajine rong khatam, fase kabeh milih sing akal li dororon apa akallah dororon apa akallah dororon. Ya kan otomatis kan? Napa? Otomatis. Ya misalnya ngene lah. Kowe iku dhe anak wedok, ana supir fasik. Fasike iku tukang tombok togel. Sing sitok nyuwun sewu fasike iku merkosa. Ya padha-padha ora ono pilihan ya milih bis sing tukang tombok. Karena ora ono kaitane mbek pemerkosaan. Ngono kan otomatis milih sing akallah dororon. Ya jadi kalau sama-sama fasik milih yang madorotnya paling minimal. Ngono kok ora barbar. Mulane wong ojo kuper to. Tetep mikir. Islam itu selalu menyediakan jawaban. Mau karena dalam kaidah fikih jika ada dua mafsadah kumpul maka milih akhaffuhuma dororon paling madorotnya paling minimal. Tetap ada pilihan. Bukan terus kayak tadi kita kan mungkin sebagian saudara kita hidup di NTT. Kan mungkin semua kandidat bupatinya non-muslim. Atau hidup di Papua, mungkin semua kandidatnya non-muslim. Kan tidak punya pilihan. Terus gak milih ya keliru, tetap harus milih. Tapi milih sing akallah dororon. Kan kalau aksaron nafan kan gak mungkin bodoh-bodoh ngono kan. Milih apa? Akallah dororon. Ya misalnya kok ngene lho. Ditakdir omam iku nggon ula, sitok nggon ula ijo mek kobra, sing sitok mau ula piton utawa ula tali pice, milih sing awor ula piton. Lumayan kan gendut ngono. Tapi aja sate, maksudnya yo tangganan. Kan ini lebih gak lebih gak bahaya. Lah tak mangan aku Gus ora doyan mau piton yo mikir kan. Tapi kan awal kobra atau ula ijo lebih bahaya. Ya pilihannya itu jawaban hasil ya kalau masalah fasik itu pilihannya apa akal la dororon apa akal la dororon. Fale samangka ora ana apa nasbul imam ruknan iku termasuk rukun yuk takut kang den yakini apa nasbul imam fitine dalam agama. Kamu ndak usah memaksakan khilafah atau memaksakan ideal. Mergo nasbul imam tidak termasuk ruknan fitin, tidak mendesak Ahmad. Jadi gimana ini loh? Kamu tidak usah memaksakan sistem terlalu. Sistem apa harus apa nggak perlu seperti itu. Karena nasbul imam tuh laisa ruknan yuk takut fitini. Mulane kata Mbah Mun nggih fleksibel. Saat aku wong alim-alim delok sistem pemerintahan cek republikan, cek mamlakah, kerajaan, cek sistem monarki itu rodok do fleksibel. Mergo masalah nasbul imam dalam mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah iki laisa ruknan yuk takut fitini. Jadi kira usah ngotot nemen-nemen. Falatasi mongkojo melenceng siro an amri sangi urusane ad-din al-mubini kang jelas. Jadi sing ra rukun agama mbok coba tenani nemen-nemen ora termasuk rukun nek gegerem gak karuan biasa wae napa? Biasa wae. Nah, illa bi kufrin kecuali salah imam nganti kafir fambidan mongko buah sira ahdaw ing ahdal kafir. Pawa mengkuti Allah yakfina ku nyukupi sapa wa ing kita adahu ing kilarane imam utawa pemimpin wahdahu hale sijine Allah. Allah piyambak sing bakal menolong kita. Biwairi hada kalan saliyane kekafiran layu bakhora oleh apa sarfuhu mecat imam. Wale salan ora ana sapa imam yu zalu den pecat sapa imam in uzila lamun ilang wa wasfuhu status sifate imam. Jadi misalnya ngene. Kowe milih bupati atau milih gubernur. Pas mbok pilih iku nyuwun sewu gak zina, gak narkoba, gak korupsi. Paham ya? Ternyata di pertengahan jabat dia korupsi. Lah itu kalau dalam kaidah Ahlussunnah tidak harus dipecat. Meskipun boleh tapi tidak harus. Paham ya? Tidak harus. Karena apa yang mengharuskan dipecat kalau dosanya sampai kufur. Nah, asal ketika awal dia tidak seperti itu. Ya, tapi kalau dari awal seperti itu ya dari awal kamu nggak boleh milih, paham ya? Jadi misalnya ono wong terkenal korupsi, ya dari awal kamu nggak boleh milih. Tapi nak mbok pilih soleh pas proses soleh dipilih tengah-tengah jabat korupsi. Itu dalam agama tidak harus yuzal, tidak harus yuzal. Apalagi nanti kalau di yuzal terjadi fitnah azimah, misalnya dia punya power yang kalau dipecat bikin
hara, malah sebaiknya tidak usah dipecat. Mergo la imamun husum khairun min fitnatin tadum. Milihnya apa? La imamun husum khairun min fitnatin tadum. Karena mendongkel satu kepemimpinan yang melahirkan fitnah besar luwih apik aduk toleransi meskipun dia fasik. Nah, mergo mau ada pemimpin koruptor misalnya, nak mbok pecat, ini gawe prahara atau gawe tragedi nasional. Tapi nak mbok barno paling banter mau korupsi, misalnya seperti itu. Tapi ya syukur-syukur ya agak usah korupsi. Tapi misalnya ini cerita, kan tentu kita mikir kondisi paling lebih buruk, apa? Lebih. Ya terutama ke bayangno model-model Timur Tengah. Timur Tengah kan gitu kan. Misalnya daerah-daerah tertentu ya Saddam Hussein lah dulu zaman cerita Saddam Hussein yang jangan semua Timur Tengah Saddam Hussein lah sudah yang contoh dulu Saddam Hussein kan menggulingkan pernah paman akhirnya terjadi revolusi ketika Saddam mikir ya revolusi artinya gini setiap satu pemimpin tidak ideal digulingkan kan melahirkan tragedi kayak Libya dulu orang kecewa dengan pemimpin sebelumnya dikudeta Pak Gaddafi kan Pak Gaddafi dikudeta, terus akhirnya Libya sampai nggak berbentuk negara sampai sekarang. Artinya kalau nuruti ideal, malah sebuah negara itu nggak punya pemimpin. Mendingan korupsi lah, bengak-bengok lah, sementing dia pemimpin. Karena kalau digulingkan malah kelasnya tragedi apa? Tragedi. Mulai santri yang ngono, zaman akhir mondok utuh kafet khusyuk ini. Iku masalahnya nak burusin pondok, iku malah ngegeng untuk dinti. Oh coba dino Imam Syafi'i ora zamane. Paham kok? Jadi kampanye nak mondok lu ngeri. Tapi nak mondok aja bayangno ideal kok Imam Syafi'i, Imam Malik. Bocah kok aware zaman akhir kok bayangno ngono wis keliru. Terus bapak elang bayangno ngono iku ya luwih keliru. Wong luwih eling turunane sapa? Bapake dhewe iku bapake lho maca juz samae ra iso. Bareng anake ra hafid ngamuk. Yo dekne dhewe latihan ngapal Al-Qur'an. Lan kula kepengin wali murid tau setor kula ben ra nuntut anake nemen-nemen. Angger ora tau setor ngono iku. Wong 4 tahun kok rapal. Lah jenengan sudah tahun rapal blas. Aneh-aneh. Nah, babi ku bela santri yakin lho. Oh nganti mati tak bela nak babi. Kadang wali murid ya ora tau diri yo. Engkarwan dekne ora iso maca kitab. Ya iya anak kula mun saged maca kitab to ora. Padahal mondhoke 7 tahun. Mun jenengan maca pesolatan. Untuk ide maca pesolatan Jibril ra iso anake kon maca muin apa gledek tanpa harokat. Aneh-aneh. Ngono jenenge ora tau diri yo. Kalau nanti guyon tak kenang tenan, guyon ini ya. Kalau nanti sak ruangan, hanya beracara umum, sak ruangan sampai biasanya Pak Kures. Ada Habib Husain, ada Habib Ali. Habib Husain mertuane Mbak Najwa. Ono Habib Ali banyak, bisan-bisane Pak Kures. Mau guyon tok pancen wis beracara guyon. Guyon paling menarik itu ada yang ajudan dulu teman akrabnya Gus Dur. Ketika Gus Dur presiden. Guyon tok Habib guyon. Mahathir Muhammad kan jadi PM itu umur 90 tahun, ha? Singkat cerita ada seorang Malaysia diomongi mbek bapaknya. Anak ini ketika masih SMA, "Nak, belajar yang benar biar kamu pinter nanti jadi perdana menteri gak Mahathir Muhammad." Anak ini akhirnya kuliah S1 doktor. Doktor sampai umur 30 tahun, 35 tahun dia sudah doktor. Bapaknya umur swidak. Bapaknya umur ternyata pas bapak umur swidak Mahathir Muhammad jadi perdana menteri umur 90 tahun. 90 tahun Mahathir jadi perdana menteri lagi kan. Kemarin kan perdana menteri tertua di dunia kan Mahathir. Makanya termasuk yang menginspirasi Pak Ma'ruf Amin jabat itu ono sing luwih tuwa. Anaknya gentenan bapaknya di lho, "Pak, belajar yang benar biar nanti kalau 90 tahun jadi PM gak Pak Mahathir." Bapaknya wasem manis. Karena masih mungkin kan? Bapak wis tidak tahu, wis watuk-watuk digandane. "Pak, kalau jadi orang tua belajar yang benar, biar pas tua banget jadi perdana menteri kayak Pak Mahathir." Mergo dekne mangkel wis dokter, udah dokter gak jadi perdana menteri. Akhirnya diamuk Bapak itu. Paham ya, Pak? Bang to kan? Kadang-kadang wali murid kudu dikandani kok ngono mau targetnya berlebihan. Tobat wong ora usah ngono wis pokoke ya nak target yo oleh ambisi yo oleh tapi yo ngoco le. Zaman akhir anake karep yo mondok yo lanyah yo bener yo saleh. Ya wis jenenge Pak sing mondok kono pokoke berlebihan ngono. Tapi sing ngomong jo kowe nek wis ngomong dosa suladal. Aku kiyaine sing ngomong nak macen berlebihan targete. Aneh-aneh wae napa?
Manane. Masalah pemimpin ya padha. Wong pemimpin zaman akhir wong ora nabi kok ya pemimpin ya saleh ya sayang rakyat ora tau salah. Ki iku gawe syarat bupati ta syarat dadi nabi. Ayo takok. Paham? Aku penting pemimpin saleh ora tau salah peduli ya oke gawe syarat dadi bupati apa syarat dadi. Lah dadi bupati wis pokoke asal umume wong ngene ora usah berlebihan. Mulane nak kita di sana piye ora oleh dipecat asal salah ra nganti kafir. Maksudnya itu terutama tadi ukurannya apa? Kalau dipecat malah terjadi praha. Ya terutama gak cerita di Libya kan. Orang dulu kan ketika membayangkan golekan Saddam kan urusan selesai karena Saddam Hussein dianggap oleh musuhnya sangat biadab. Setelah digolengkan ternyata revolusi sampai sekarang Irak itu gak berbentuk sebagai negara. Rata-rata kan gitu kan kepenggulingan pemimpin rata-rata apa kayak yang Syria kan orang kecewa dengan Bashar Assad mau digulingkan. Bashar Assad enggak mau. Makanya kan Syria sampai sekarang kan enggak berbentuk negara saking kreditnya. Beda andai kan ya sudah seperti itulah enggak usah dijelaskan panjang lebar walhasil mau kula ini nerangno kenapa akidah Ahlussunnah seperti ini illa bi kufrin fam bidzanna ahdahu fa wa yakfina adzahu wahdahu bi ghairi hada la yubahu sarfuhu walaysa yu'zal in uzila wasfuhu. Jadi kalau ada salah-salah yang selain kafir, apalagi salah itu bisa dimaafkan atau salah itu lebih ringan ketimbang kalau ada revolusi chaos, maka kita harus menoleransi. Mulane wa hadza ma'ali Ahlussunnah wal Jamaah kama alil qaidah yuktafaru fid dawam ma la yuktafaru fil ibtida. Nah ini dalil Mbah Mun al imamul ghusum khairun min fitnatin tadum. Imam sing lacut atau pemimpin sing yacut sing fasik luwih apik timbang fitnah berkepanjangan. Elinge napa al imamul ghusum khairun min fitnatin tadum. Bahwa imam fasik is fasik-fasik sithik iku luwih gampang kita toleransi timbang nak digolengno jadi praha. Ini contoh paling gampang Syria sama Libya. Itu kayak apa orang merindukan pemimpin adil bareng digolengno sing fasik malah terjadi chaos. Chaos terus panjang. Sama alhamdulillah kita dadi ahli sunnah apa wal jamaah sing duwe paham apa al imamul husum khairun min fitnatin tadum. Ya mau lah misalnya kita bojo cerewet ngene-ngene wae sabari wae. Luwih lara status duda wis ngandel. Kowe pegatan. Terus menawa wong pegatan dititeni lho mek rondo-rondo. Iki dhisik di bojo ayu cerewete dipegat. Sampeyan aku nang dikonokno. Kan terus ribet kan? Akhirnya wong terus trauma, mbek raimu trauma kok. Pemene pegatan ping pindho ping telu wong kan nggih padha wong wedok kok sering dipegat sing lanang yo ngawin kan yo mikir. Kabeh wong lanang ra kuat. Tapi nek kowe sabar, kan paling banter mau diujar-ujari tok. Tapi mutu-mutu kan gagah, di bojo duwe, anak piro 5. Padahal sering tukar anak dia anak itulah istimewanya kami. Anak keren kan? Tukaran terus tapi anake wae. Wan jos apa? Jos. Wis termasuk keajaiban dunia kan malah keren. Ya paham ya, dadi wong yo mikir sing luwih ekstrem. Ya padha kowe endi atuk Joko tua asal untuk bojo asal wedok. Ya atuk untuk bojo asal wedok. Timbang golek ideal akhirnya ra entuk. Sing ideal ora gelem mek kowe kan akhirnya ribet. Aku golek bojo sing nasab, sing pinter, sing hafidhah, sing qanaah, sing ayu. Ya ora ono, umpama ono ora gelem mek kowe kan. Lah akhirnya piye ya atuk rabi asal wedok. Kan terus gagah, payu ngawur. Ya cuman ala yo resepsi mari wong dosa apa? Iya kan? Waduh elek resepsi agar wong delok ngenyek, agar wong delok. Mari dosa, ora ini mari dosa. Mari wong komen ya, Pak. Komen. Tadi ribet. Biasa wae wae rapi. Supaya mati sok ya mati. Rasa udang-udang kanca ya mati. Semua kaya mlebu neraka ya mlebu. Sing kaya swarga ya swarga. Ini swarga malah lali kanca, saking widadari malah ra buta kanca. Nah yang dibojone dunya wae elek cerewet ning swarga widadari akeh malah lali apa? Kanca. Ning neraka tambah lali siksa. Dadi sine wong gampang lali mon ta ngandel kula. Neraka ya lali kanca, ning swarga ya lali kanca. Ya jajal lah wis. Wa'mur bi urfin.
Wa amr lan merintah sira bi urfin kelan barang apik. Wastani lan ngeduwi sira namimatan ing adu-adu, wa khibatan lan ngeduwi ngrasani. Mergo ora kebutuhan pokok, eling-eling apa? Ora kebutuhan pokok. Wa khoslatan lan ninggalo ing tingkah namimatan kang terwodo utawa kang tercela. Jadi kamu harus punya perilaku yang baik, jauhi apa ngeduwong, ngrasani dan semua perilaku yang buruk duwi. Kal usbi kok dene ngrasa bener dhewe wal kibri lan takabur wa dail hasadi lan penyakit hasud. Wakal miroi senengane debat ora penting wal jadali lan debat go hadzun nafsi. Dadi mirok jadal debat go menangi dhewe. Tapi nek debatem krana ngangkat agamane Allah niku wajib. Mergo ora hadzun nafsi, ora hadzun misalnya kaya kita kula nate diparani tiyang ateis itu tadi Pak, saya akan selalu ateis kalau Anda tidak bisa menjelaskan Tuhan. Karena pikirannya orang-orang ateis, orang komunis apa? Agama itu candu, orang itu bingung ngadepi hidup terus menghibur diri dengan adanya surga. Cara pikirannya tiang-tiang apa ateis. Jadi agama itu candu. Orang enggak siap dengan problem hidup kemudian menghibur diri dengan nanti ada surga dan neraka. Tapi ketika debat sama saya tadi aku kan suwi ngaji mantek tak mau. Ya sudah, kalau kamu nggak percaya adanya Tuhan, anggap saja kamu itu tidak percaya adanya faktor alam raya ini. Jadi alam raya ini dimulai dari ketiadaan. Ketika saya beri penjelasan, lah Tuhan itu menurut Islam ya sesuatu yang ada itu. Akhirnya dia mau Islam lagi. Bahkan dia ngomong, lah mulai dulu menjelaskan Tuhan seperti itu, saya akan mau. Muna Tuhan nggak jelas. Tapi sebenarnya makanya kita itu sering salah jen rapati ngaji Quran. Sebenarnya Allah ketika menjelaskan Tuhan itu urutannya amkhuliku min ghairi sa'in. Kalau alam raya ini tanpa Tuhan, berarti alam raya yang maujudat ini didahului oleh al-ma'dum, apa? Sesuatu yang tidak ada. Berarti alam ini disebabkan oleh ketiadaan. Itu kan cara akal ora ketemu. Wong sesuatu yang maujud kok diciptakan oleh ketiadaan. Mulane Quran takoke amkhuliku min ghairi sa'in. Nah, sa'iku huwal maujudu, berarti kalimatnya digawe gampang amkhuliku min ghairi maujudi. Lho ngajimu ora tau ngono iku apa? Ngaji men golek barokah ngono iku dadine. Ora ono mikir blas. Kula tetep ra rido, sono golek ngaji tetep golek ilmu, paham nggih? Soal barokah wis otomatis. Ora dari awal komas golek barokah. Tarifes gak paham lah, penting barokah ora paham kok barokah udah diledul dulu aneh-aneh. Nang golek ngono kiai aja aku golek sing kiai barokah ben padha ora pahami pisan wis. Jadi yo ngaji terus Fatihah mugi-mugi barokah murid itu maca Fatihah ribet kan. Maksudnya itu ya ngaji ben paham. Mayuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Angger paham otomatis barokah. Nah, soal menghadiahi Fatihah itu bentuk penghormatan orang golek barokah. Lah nek dhewe golek dhewe barokah dhewe berarti kowe ra Fatihah mu'alif. Kowe egois golek barokah dhewe. Paham? Jadi mu'alif Fatihah ora tok aku cung. Ya kula menyen golek barokah piye mbak ra kangge jenengan. Bener Fatihahku, kita Fatihah mu'alif bentuk penghormatan. Supaya Fatihah itu ya milik mu'alif. Kalau kita sendiri wis untuk barokah. Faham itu wis barokah, napa? Faham itu kok kowe rabi lho. Nduk rabi di bojo cerewet, iku wis barokah. Keceluk ora jumlah iku wis keren, napa? Keren. Nah, tapi kecuali nganti diusir wae ya ribet tenan iku ribet. Diusir kok masalah numpang. Sunai wong numpang jan ya diusir. Lah nek kono sing numpang kowe kan kowe iso ngusir, keren kan. Ya, tapi dia musuh wedok ya ora keren. Musuh ya preman sing tatonan terus ke menang ku keren. Menange mbek wong wedok wis ora keren blas padha wae. Wakal mirok lan kedene debat wal jadali fa tamit mongko tetanggane sira. Dadi walhasil jangan debat sing hadun nafsi. Wa kunana sira kama kana kaya oleh ana sapa khiyaru khalqi, sapa makhluk-makhluk sing pilihan. Kowe nak niru wong pilihan khalifah khilmin, wong sing selalu arif, selalu apian, tabian tur anut hakim maring kebenaran. Fakulu khairan mongko dis kabehane kaapian fitiba iman ing dalem anut wong salafa kang wis dhisik sapa man. Semua kebaikan barokah anut wong dhisik. Lawa kullu saren uta saben-saben kaelian fitida iman ing dalam gawe-gawene wong khalafa kang guri sapa man. Angger pikiran sing aneh-aneh iku gaweane wong guri-guri. Nek pikiran sing bener-bener gaweane wong dhisik. Wa kullu hadin saben-saben hidayah nabi kotra jahat teman-teman unggul apa hadin. Semua hidayat sing datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesti kotrojah kelas A, semuanya bersifat unggul, apa semuanya bersifat artinya niku wae urip kok anut panduane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku urip sing bersifat unggul, ora nuruti nafsu. Sale kuwi di bojo cerewet ya wis wa asiruhun nabil
makruh. Lah mbok lawan nuruti nafsu iku harga diri wong lanang wis berarti kira anut Kanjeng Nabi. Anut Kanjeng Nabi wis ngadepi ya sing santai wae sing bener. Fama mongko te apa wae ubi kang halal napa ma ifal nglakono sira. Wadak lan ninggalo sira mak ing perkara mak nyubah kang ora den menangno apa ma. Fatabi mongko anut sira as-shalihah ing wong saleh miman sange wong salafa kang wis lipat sapa man. Anut wong saleh sing dhisik-dhisik wajanib lan ngedoyina sira al-bid'ah ing bid'ah miman sange wong khalafa kang guri-guri sapa man. Wong saleh dhisik nak ben dakwah ya dakwah wae sing ikhlas ngandani wong, bahkan do seneng ngandani wong secara siron, secara saya ngandani wong ae kudu dipasang panggung sik, kudu MC sik, kudu ketok wong akeh. Iku tak kandhani tetep ya ana gunane, tapi iku jenenge ra dakwah iku so. Nah ngandani yo ngandani ae. Dhisik wong saleh ngandani wong ya diparani, guyon, santai dikandani ngaji. Ora kok tak kandhani te gekno panggung sik. MC ini muni aku Sohibul Fadilah lho lagi tak kandhani. Nah, atek kowe muni aku Sohibul Musibah ora tak kandhani. Yo ora ono, dhisik ngono yo ora ono. Pokoke butuh ngandani yo ngandani, butuh ngaji yo ngaji. Nah, awas ke sebenarnya. Nah, soal kowe sampean pidato mularis ning panggung ngono niku kowe aja terus mbok takorup ning Allah, ya ora ono. Ora kanggo, gak ngangkat tuh cara ning ngarepe pangeran. Maling ngangkat ekonomimu, tapi gak ngangkat cara pangeran gak ngangkat. Sing ngangkat ya dakwah secara ikhlas. Fata bi sholihah mimman salah. Kaya cerita Sunan Giri ini wis ngekeki tongkat wong wuta, ngekeki klambi wong wuda, ngekeki mangan wong les, tapi dakwah ora perlu panggung. Tapi ki aja anti panggung, piye-piye iku marisi are Islam. Wong dangdutan wae ono panggunge, pengajian ra oleh ono panggunge. Bandingane iku tok, ora usah sak dhuwur-dhuwur. Aja mbok bandingno dakwah Haman Wali Songo ya keduren apa? Dadi iku halal mergo bandingane haram, wis iku tok. Aja dhuwur-dhuwur. Sing dhuwur tenan ya dakwah secara ikhlas, syukur-syukur sirron karena dengan cara sirron itu yang dikandani tidak tersinggung. Faham ya, fasta bi is-sholihah mimman salafa wa janibil bid'ata mimman khalafa. Hada ifham hada utawa hada utawi iki iku karanganku utawa ifham hada. Wa arjulan arep-arep ingsun Allah ing Allah fil ikhlas ing dalem ikhlas. Minariya sange riya. Mugi-mugi kita kabeh ikhlas sangka riya, cuma fil kholasi mongko nuli terbebas minar rajimi sanging setan sing dilaknati. Jadi ikhlas dan selamat sangka setan, semana nafsi selamat sangka nafsumu wal hawa lan hawa nafsu. Pola selamat kok setan tapi balane nafsune dhewe ya padha setan. Saman mongko disapane wong yamilu condong sapa mandiha ulak mare mengkono-mengkono rajim nafsi hawa iku balamu kabeh berarti kok hawa iku bener sesat sapa man. Wong kok menuruti nafsune dhewe iku sesat. Mondok mbayangno ideal iki ya nafsu. Wes golek mantu sing pinter, sing iso khotbah, sing dinut masyarakat. Ya ribet to, golek mantu kok kan syarat. Mondokno ora gelem ono pinter supaya dipek mantu. Wah yo dolim yakin to. Penak wae. Kulo bolak-balik tamu niki yang sugih. Gus wopo gadho masjid wae. Wah badhe golek mantu sing hafid sing ngaten-ngaten. Pun Pak golek dhewe aku menimun. Lah jenengan gak duwe gak. Mangkel wong jono. Nah ya akeh kiai sing ngono iku terus diturut. Ya aku tak. Masane sekondang wis ngatur dunya. Mesti biasa wae. Memangnya khotib ku syarat iku kudu alim. Syarat khotib alim ya ora ono khotbah sak donya. Kowe khotbah iku anggere iso ngamuk, iso ngandani wong wis cukup. Ora ono syarat khotib kudu ngalim. Ya misale syarat khotib iso ikhya iso apa ya ribet kan. Ora soalé duwe sarana ya duwe sarana saya ra cocok mbek tangga iso diomong di zaman akhir. Wes ngene cuman marem apa. Oh coba ngalim sekali ngalim malah rapati wani khutbah. Syarat khutbah dhewe Nabi nggih salat dawa nak khutbah cepet iku alamat ngalim. Saiki kan ora khutbah kudu suwi salate sing cepet. Padahal macane diba wa yutilu salat wa yaksurul khutbal jumu'iyah. Nabi nak salat suwi nak khutbah cepet. Ya malah ribet to, khotib kok ngalim tambah ribet. Malah aneh jajal ngono wong alim alama di khutbah kok terus gak mutu khutbah. Mergo dekne nganggep aturan khutbah kudu cepet. Salate suwi. Wah ya aneh kan. Padahal bisara khotib, ora bisara imam. Akhirnya khutbahnya sing suwi kan masuk di bisara kok terus khutbahnya sedih. Jadi khutbah ya dengan 7 menit. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah. Usikum nafsi bi taqwallah terus maca Quran wis. Pemene wayahe ngene sing cepet ae gitu.
Bareng wong dos weneng kok khutbah cepet jebule salate maca surat Baqarah kapok. Wah, sempat dilem, wah hebat khutbah cepet. Nah, jebule pertama surat Baqarah, kedua surat Ali Imran. Kapok. Sajane yo ngono sing bener apa wa yutilu sholata wa yaksurul khutbal jumu'iyah. Dadi apa alamate wong alim dia nak khutbah cepat. Salat suwi. Nabi wong alim-alim zaman akhir nak maca tak suwi, maksudnya sesuai zaman. Terus ditakwili. Suwi sesuai zaman ya zaman akhir ya suwi ra nganti ngono. Maksudnya sabisma wis suwi timbang kulhur. Ya wis. Akhirnya main sabisma mbek harta kaya. Nah Indonesia paling populer. Halataka hadis luhusya biasa bismu. Wah, gue suwi Gus. Lah ben kok suwi? Bandingannya kolhu lho. Wah, ya wis nang ngono. Ya wis sauni-uni ngono pokoke. Salat madhep ngulon ra ngetan wis apik ribet. Tambah diterangno tambah apa? Ribet. Hadza utawi iki ku arjulan arep-arep ingsun Allah ing Allah ayam naha ento paring sapa wa nak ing kita inta soalin nalikane takokane mutlak takokane malaikat maringi hujjatana ing hujjah kita mutlakon kelan mutlak. Aku arep-arep sok ben ketika ana pertanyaan mungkar nakir iku Allah mulang ning hujjah kita. Maksudnya dilatih yusabbitu wa ladina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Dan muga-muga arep tes-tesan ning akhirat. Mulane wong hafid itu mesti mlebu swarga sajane. Sajane wong hafal Quran mesti mlebu swarga. Mergo Quran ora oleh disiksa atau didakok ning neraka. Tapi masalahe sok ben kowe dites meneh. Pertanyaane iku hafid cara masyarakat ora mesti hafid cara pangeran. Nah cara masyarakat ki anggere Ghafurun Halim mbok ganti Rahim wis pojok mbek pojok nyemak padha wae. Lah piye wong hafid sing lanya-lanya udah jala. Takokno antar hafid nak tetep darani lanya. Paling cara wong awam. Tombor kalau dia dulu walau misalnya wafurah kebutuh kok bima, ucu guri-guri bima ini kok. Posting awak tanggung ngurung. Piye ucu kok bima. Main senol kolam gua mas turun antap ini madro ucu sembuh cukup. Wong aku sing apal bingung. Aduh seribet ae. Susro iben. Ya sakjane wong apal Quran iku mlebu neraka, mergo Quran ora wani ngobong ati, dokumene dereng dadi dokumen Quran. Masalahe sok men dites meneh. Apa? Dites meneh. Paham ya? Mana tak penting setor saiki sampean setor pangeran. Ya nak nganti setor terus sing ngetes iku Malik sing ora tau guyu. Malaikat iku malaikat sing ora tau guyu. Sing ngetes Ridwan ini cek enak, cek senyum cek enteng lah. Sing ngetes to. Malaikat iku parah. Sampai kanjeng Nabi kepen roh neraka, kepen pirsa neraka iku ndekne ora guyu sampai diamuk Jibril. Untung ono Jibril ketuane. Ayo guyu. Matur ya. Rumangsamu iku sapa? Iku kekasih pangeran. Akhire guyu. Pisan tok guyu. Wes gak kepen bali iki lho. Pisan tok. Iku ngenteni disentak Jibril. Mangkel Jibril. Mas yo prosedur ora oleh guyu iki ku ambek kekasih pangeran. Guyu. Ribet kan. Aduh, ribet. Nah, iku nak misale sampean jare malaikat Malik, jare ngapal Quran ora oleh mlebu neraka. Ya tak tes. Wah, meriang kan. Tesane Yasin gak apa-apa. Nak surat Syu'ara sing pendek-pendek waduh. Wah, ribet kan. Fakihin apa aminin sahabat sing kembar-kembar ya. Aduh, ribet. Oh, teman ono tes meneh. Ono apa? Tes meneh. So kowe sering melok lomba hafid sampean meriang wis meriang. Ribet. Mulane latih saiki kok Imam Ahmad. Muhammad ku anggere bengi hataman, Imam Syafi'i anggere bengi dadi do kulino store pangeran orang ngenteni orderan apa. Iku lanyah nang lanyah. Wis ngono nek paham tapi macane sitok-sitok. Tabarakalladzi biyadihil mulku eling-eling. Biyadihi ning kekuasaane. Terus iku khabar muqaddam al mulku iku mubtada muakhir. Eling tenan. Njen kula bayangno yo.
Misale kula bayangno ya, misale setor ngarepe malaikat Malik. Kula bayangno yen setor ngarepe malaikat. Ngarepe pangeran iki enak lah, pangeran apian iki malaikat sing iso guyu kan ribet kan. Askinuhunna. Askinu ngekeki tempat sira hunna ing para nisa sing tau mbok kawin min haitsu sakantum miwujdikum. Waca sitok-sitok misale askinuhunna min haitsu sakantum miwujdikum. Wong sing mbok pegat telah iku keinggon sing pantes sesuai kemampuanmu. Wala tudaruhunna litudayyiku alaihinna. Jadi kira-kira misale man sing maknane nafi, man utai sapa zayman iku alladzi yas'indahu illa bi'idni. Berarti man ila ahada. Wa man azzau mimman mana'a masajida wa ayyuzkara fi hasmu. Ila ahada azlamu mimman mana'a masajida. Terus kata sami kalian wa man azzau mimman katama syahadatan indahu minawon. Kowe cara apalan ngono iku kemungkinan ali ku kecil. Kula nate setor, pokoke kula nate niki tahadus ini. Kula nate maca Quran nganggo model ngono iku mulai Rejab ruwah poso nang khatam 3 bulan. Jadi nek ora paham tak baleni, nah lali ya tak baleni. Memang nggo persiapan setor wek sinten malaikat Malik. Aku kan gak abrak. Semakane laris tapi ku cara wong awam dul-dul. Jajal disemak hafid. Ini mereka mau cukup bima ya tikum bima iman. Ini tok rumahku yang guri-gurine tok sing jelas. Pertama yo sudah ada yang untuk miteni lan waktu cukup fain. Ucuk fain nau fusukum bikum wa taqwa wa yu'allimu bae guri-guri tok lagi jelas. Bareng arep diabrak ya apa? Ambek awal juz wa ma ubari nafsiku cek bener. Bareng guri-guri wa ibrotal li ulil albab. Dhisik Quran niku tau turun sak kalimat dul-dul ora diabrak. Jadi dhisik saat mulai ana pertanyaan, sebenarnya kita kok Imam Malik. Di Quran sing sak kalimat iku ono. Mereka sahabat itu lugu-lugu. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Iku dhisik wakaf. Kowe oleh mangan nak poso asal mbok delok benang merah ambek benang putih ambek hitam iku urung jelas. Jadi sahabat riyen kan ra ono listrik. Jadi pintune dikei benang putih ambek benang hitam. Ya wis, tapi sahabat ra rokokan kowe coba yang rokokan. Sahabat iku angger jam 3 ndelok. Kok urung ketok berarti oleh mangan. Didelok neh kok urung ketok oleh mangan. Bareng kok mulai lamat-lamat ketok endi sing putih, endi sing ireng. Lagi gak mangan. Jadi dhisik ukuran imsak ki ora duit-duit, apa? Delok apa? Benang. Lah menawa nak sahabat koyo kowe ge benange cuwili ora ketara-ketara. Benange cuwili apa? Ora kuwedi sakmene kan gampang ketara. Benang goni misal. Wah, aku yakin cara modern diakali mesti. Jenenge hukum. Paham ya? Akhirnya Jibril itu bingung cara jawane. Lha iku piye matu-matem kok dadi ngono iku piye? Iku salah paham, iku maksude ra ngono. Benang putih iku fajar sodik, benang ireng iku fajar kadhib utawa lail. Dadi al khaitul aswad ibaratun anil lail wal abyad ibaratun anil fajri. Maksude Jibril ngono. Tapi Jibril gemuni minal fajri akhire lumpuh iku dhewe muni ngono tok. Akhirnya Jibril ke langit sapi itu medun mau muni minal fajr. Lalu kena gue tes aduh satu-satunya Quran yang turun mau sak kalimat. Ya mau ngono tok. Nah terus jelas. Akhirnya sahabat lah yang ngono udah jelas. Aduh ribet. Mulane ana santri ribet ya biasa, sahabat tuh ribet. Wis biasa wae napa? Biasa. Tapi misalnya apa alam Quran iku ngono, iku luar biasa. Iku mau wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad waqaf sana minal fajar. Terus wa atim musyama illa lail. Terus wala tubashiruhunna wa antum aakifuna. Terus kok eling-eling. Kan yo ora oleh niat iktikaf kok eling bojone kelon ora oleh wa antum aakifuna fil masjid. Lho semua itu tilka hududullah. Semua itu aturan-aturan pangeran. Hudud itu batas. Nek dinggon jenenge batas itu tidak boleh dilalui. Yo apa jangan-angan. Ngante insibah fil qalbi. Sibghatullah wa man ahsanu minallah. Jadi keren. Ketika engkau ketemu pangeran ning atimu wis wadduha wal laili idza saja ma watta'aka rabbuka wa ma ora ana critane nabi dibaro pangeran.
Nak Nabi Muhammad ora dibaro pangeran ning dunya ya ora dibaro ning akhirat. Sehingga ketika Nabi teng akhirat ijek hak syafaat mergo ora ono critane Nabi dibarno pangeran mawadda'aka rabbuka wa ma qala. Jadi Nabi iku dijamin ra bakal dineng pangeran. Kala iku ngeneng. Sehingga ketika ning mahsyar iku Nabi tetep dikai hak pangeran ya Muhammad irfa' ra'sak wasaltu toh wasfa tu syafa. Muhammad ke kekasihku kowe njaluk apa kok wong ning akhirat kok isih sujud. Mestine kan kaya kowe kan nang mlebu swarga kan mangkel duha mangkel subuh itu. Mulane kan mlebu swarga iku abot. Engko kowe nganggep swarga iku kan kowe ngempet ra zina wis suwi. Akhire swarga penang ngeloni wida. Terus kowe subuh mulai dhisik mbok anggap problem. Kowe nak tani swarga ora ono subuh kan ngono kelakuan ngono. Mergo swarga ora ono khitab. Tapi kanjeng Nabi ku beda, ning mahsyar koyo ngono iki jek salat. Sampai pangeran akhire mat kok sujud. Masyhur terus ya Muhammad irfa' ra'sak wasal tu'ta wasfa tusaffa. Nah, itu terus kita sing sebagai umatnya tetap ngaji meneh mawadda'aka rabbuka wa ma qala. Ya sadaqallahul azim ketika Allah pancen wis ngenas nabi iku figur sing gak bakal dibarno pangeran. Jadi la ora dibaro fid dunya ya ora dibarno fil akhirah. Kaya kalimat tauhid. Kalimat tauhid itu zaman ning dunya ya nyelametno kowe saka status kafir. Lah ning akhirat kalimat tauhid yo nyelametno kowe saka status min ahlin nar. Iku jenenge apa? Yusabbitu wa'alladina amanu bil qauli tsabit fil hayati dunya fil akhirah. Hadhihi kalimatut tauhid. Kalimatun sing kowe nak ning donya ngilangi status kafir. Lah kafir iku nak ning akhirat status sing dadekno kowe mlebu neraka. Nah nak kalimat iku bener, kalimat iki bener-bener munjiah fid dunya wa fil akhirah. Tapi masalah nak tauhid mok lipstik ning lisan tok, kowe sampeyan nglafadzno iku ora iso. Dites pengiran ayo muni la ilaha illallah ora iso. Jebre keliru ilal fulus, ila won ngeri. Lha iku aja sampe ngene iku, men tes-tesan terakhir dites meneh men. Sujud yo ngono, nak sujud ning donya ikhlas dikon pengiran ayo sujud. Sujud iso normal. Tapi nak sujud tem niku ora tau ikhlas iku wa yatauna ila sujudi fala yastatiun. Dites sujud gak iso. Tiap apa ngene jengkal, tiap apa ngene jengkal. Iku jenenge wa yatauna ila sujudi fala yastatiun. Ndak mampu. Mane kula suwun mbah pira kadare kowe kudu tau sujud sing ikhlas. Ya sujud sing ikhlas. Ya sarane mbah aja takok aku ikhlas kok nganggo cara ya. Mungkin barokah mulane kula niku salat ora pati fanatik. Imam sing bener. Mergo nek imam sing bener kadang-kadang lahirkan keangkuhan. Aku gelem makmum nek mbek Mbah Mun, mbek wong sing sempurna misalnya, mbek Habib sing alim alama sing sempurna. Akhire ana keangkuhan mau makmum ngomong sing salat mbek watu, mbek ngancingno klambi. Terus musala-musala desa lho. Paham ya? Imame wis ora jelas. Tapi itu kadang-kadang makmum seperti ini menjadikan kita ndak angkuh. Lo bolak-balik makmum wong cara fikih jelas rasa. Kalau nanti badhe perjalanan teng Jogja, mandek teng tengah perjalanan salat Jumat. Kalau salat Jumat itu jumlahnya mau wong 20. Imamnya itu maca Fatihah itu kayak wong kelahiran. Perjuangannya mau cek eling. Saking angel itu. Iya kan. Lho kula nu akhire iku wis jelas cara fikih rasa iku lahnan yo yurul makna cara fikih. Tapi tak angen-angen. Lah yo ngaku sing menungso wae cara roh wong ngene iki ra tak tampa ora mentolo. Perjuangane koyo ngono maca Fatihah. Apa meneh pangeran sing Rahman Rahim wis ra mentolo, ora nampa iku mesti ra mentolo. Senajan to rasa, tapi ra mentolo tetep ditampa. Sakake kan maca sekangilane ngono. Tapi aku ora kok ngesahno ora, aku darani pangeran sing ngesahno. Pangeran kan berak ayo pangeran kok. Kowe muni ra salah nek pangeran nisa kabeh apa? Iwak tugale ngene lho. Kowe di dulur nakal. Amen boros ngentekno dhuwit. Terus kowe muni ngene, "Pak, ora usah sangoni neh, Bu, ora usah sangoni ya. Kakakku nakal, adikku nakal." Iku zalem, tapi seorang ibu tetep nyangoni jenenge anak. Padahal sayangnya Allah ning umate luwih sayang timbang mbok ning anake. Ngono iki ora usah kefeki nemen-nemen. Takoki cara fikih gak sah. Ngono tok aja muni cara Allah. Wong kira Allah kok muni cara Allah. Dadi aku yo muni ngono. Lah santri kula loro iku melok kula teng Jogja. Ya iya ada Jumat. Ya ada Gus kula. Jenengan gak ya ada. Wis kok pengiran ra mentolo ra nampa. Iki koyo ngono. Masyaallah ribet tenan. Apa? Jadi tapi tes-tesan esuk ben ora sekedar ke maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oke, kita di dunia latihan. Tapi nanti di akhirat dites meneh. Hakikat fi qalbika apa kok tauhid khalisah apa gak khalisah.
Nah, ini sebagian riwayat mangqala la ilaha illallah mukhlishan biha qalbu dakhalal. Ada kalimat mukhlishan biha qalbu. Jangan-jangan kowe ngomong la ilaha illallah fasih mergo lagi diorder kok tahlil. Delok wong akeh gak fasih kan isin. Sing nengguri yo ngono. Weh, diundang untuk berkat kok tahlil ra tenan. Kan kita ndak pernah tahu. Iki ra suudzon, maksudnya potensi ngono, ora urusan suudzon. Akhirnya ning kamar dhewean, wis nek ning kamar mesti ikhlas ora ono wong liya. Jare sapa mesti ikhlas? Eling Allah terus jebule benang bu swarga, benang loni widadari. Berarti kamu menjadikan kalimat itu sebagai sarana kepengin ketemu widadari. Fa wal wasilah wal widadari hiyal maqsudah. Ayo nak ketemu pengiran dikono ono piye? Piye kowe tukang wiridan sungi kene kamar dhewean apa? Kersane bu swarga ngloni widadari. Berarti aku mbok gawe lantaran tujuan widadari. Oh neraka kena diantemun. Angel ikhlas angel, tapi kudu dilatih. Latihane piye Gus yo ngaku dhewe ora nglatih kuwi ora iso nglatih wong goblok kok angel ngawur iki. Lah nek kulo pinter ya rasa dilatih wis pinter kok. Ayo milih ndi. Kowe goblok kok pinter. Nek pinter kan? Pinter ora usah dilatih. Nek goblok angel nglatih wong goblok. Milih ndi. Terus kita anggap pinter ya. Jadi kula orang latih jenengan sanggil khusnuzon kula sampean pinter. Ning ndi kon wong pinter ra usah dilatih. Ikhlas itu mane napa kula niku masih ora melok toriko. Kula setuju ya sini memang mazhab toriko. Tapi kenapa saya ada ikut toriko? Karena saya ingin membantu mereka sebisa kita bantu ilmune. Mergo nak toriko tok ora dibantu ilmune iku ribet. Ya misalnya ning toreko wiridan kan kadang Allah. Maksudnya ngene lho. Kadang kita eling pangeran ben bu swarga ben ngeloni widadari. Berarti Allah mbok anggap wasilah, mok pelantara. Ngeloni widadari mbok anggap maksud. Terus dilawan meneh Allah boten niku Gusti. Maksud kula boten widadari, boten swarga namun jenengan Allah. Terus kok setan ngridu meneh. Kowe ngene iki rak wedi neraka. Terus lawan meneh Allah ya ora krana wedi neraka. Maksudnya itu ngono, maksudnya itu. Jadi kita bantu sing biasa toreko ini. Tapi akhirnya mau jadi rutin. Allah. Wah, ping 10.000 gek bengi. Kok malah bakat jumlah le dol diwara-warai tenan kok malah bakat jumlah. Tapi kok yo terus sombong gak toreko yo kliru. Koyok ngalim-ngalim mode, ngalimmu cara wong bodho dol ketemu antar wong alim ki mriyang. Niku an. Wong alim cara wong bodho kok ngaku ngalim. Paham ya ngalimmu ngalim sing cara wong ngalim. Paham iku lagi ngalim tenan. Ngalim kok cara wong bodho mau apal Quran cara malaikat malik iku lagi apal tenan. Wah sampeyan dites. Boleh ngwetese dekne pilah-pilah. Ayo surat nakal lho sing angel-angel. Surat Ra'd. Wah tes surat Tabarok kok gampang kan. Tapi yo angel ya. Mulai amin tuman fis sama. Baleni yo. Kelirune amin tuh saya tak amin tuh jelas. Aduh. Balenina. Tapi nak macam koyo aku insyaallah gak lali. Mergo mau ana ilmune. Amintum ana to ngrasa aman sira kabeh. Kowe ngrasa aman man ing zat fis sama ikang kekuatane ning langit. Apa kamu di dunia itu merasa baik-baik saja padahal ada kekuatan besar di langit yang bisa merubah apa saja. Ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Terus amin tuman fis samai ayyursila alaikum hasibah. Jadi maksudnya ngene lho. Cara macamu kaya aku, maksudnya kaya aku kaya wong dhisik-dhisik. Kowe apa ngrasa ning bumi misale sok ben ora ana corona, apa terus kowe ngrasa Indonesia iku aman? Wong setiap saat bumi iki kejatuhan meteor, kejatuhan benda-benda langit. Iku langsung tuntas. Atau bumi ini diamblesno mbek pangeran. Mergo bumi ini ngisore magma, air dan sebagainya. Jadi umpama ora ana corona lah wong soleh tetep wedi karena kalau nuruti kehancuran setiap saat bumi itu potensi hancur. Lha iku Allah nyeritakno terus ning gone surat Tabarok. Amintum man fis sama ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Amintum man fis sama ayursila alaikum hasiba fastalamuna kaifa nazir. Jadi wong mriyang. Banyu yo ngono. Sing mbok dus-dusan, mbok renang, mbok ombe, mbok bengak-bengok. Iku dawuh pangeran kul ara'aitum in asfaha ma hukum qoran famayatikum bima. Bumi setiap saat itu iso menelan air. Banyu sing sawangane wae nek Allah menghendaki hilang mau apa kamu? Ya, coba di dalam bumi ini kan ada magma. Magma itu kayak apa panasnya? Itu sekali ditutup katupnya itu akan menyedot semua air yang ada di bumi. Sekalian banyu.
Lah wong maca tabarok ora mriyang. Lah nek macamu ngono sampeyan setor mungkar nakir lah tenang. Amintum man fis sama istifhamun amintum fi'lun madin. Mudhafun li kafil apa fa'ilun wal khitab fa'iluhu. Man maf'ulun bih. Fis sama muta'alliqun bi mahdhufin takdiruhu amintum man qudratu fis sama. Malaikat Malik bingung wah kondang tenan. Akhirnya, lus. Malah nerkip barang ribet. Ya, misalnya lakot arsalanu kan ila qaumihi an angdir an tafsiriyah. Wah, ono tafsir iki. Angdir fi'lu amrin, khitabun lino. Wes. Wah, ya kondang tenan. Moco sitok. Engko terus gak lali. Ya jajal ae sampean. Wis baru umur 40 tahun terus bojomu wis ra rewel nemen-nemen jajal khataman mak Allah kaya sing dilakoni Imam Malik, Imam Bukhari ku nak ngaji ya suwi. Kanjeng Nabi malah parah meneh. Kanjeng Nabi maca sak ayat itu suwengi kenang Aisyah yurad itu hadil ayata lailatan. Dadi Nabi ku pernah berkeinginan umat kabeh mlebu swarga. Tak wel baleni malih Nabi nanti sangat berkeinginan umat kabeh mlebu swarga. Itu masuk kowe-kowe kuwaben. Buareng dipersana Allah jebule umate sing nyabu ya wae, sing korupsi wae, sing tukang maksiat wae. Nabi nangis. Ape darani kudu mlebu swarga iku kaya ora ngergani pangeran karena aturane pangeran dilanggar. Ape ngongkon mlebu neraka sakake piye-piye umate wis do iman. Nangis akhirnya. Mulane mau kok wakul yuzadu man tahu apa wakul yuzadu akhirnya Nabi ku cara Jawane bingung, cara oleh darani bingung ya, tapi tentu enggak boleh diistilahkan bingung. Akhirnya piye iki? Bareng kasef. Bareng Nabi kasef ruwan terus wus sing homoseks wae, sing nuakal wae, sing LGBT wae, jenenge wong macam-macam kan tukang korupsi wae, sing saleh klunak-klunuk bodonan ya wae, macam-macam. Sing alim madhol agama ya wae, sing waji ra paham ya wae, bungak-bungak tok wae, ribet kan. Ape diolehno mlebu swarga kaya sawangane gak ngergani ketentuane Allah Subhanahu wa taala. Nabi ngridakno mlebu neraka piye-piye umate. Akhirnya Nabi namung saged nangis terus maca in tu'adzibhum fa innahum ibaduk masyhurun hadis sahih. Fa aqulu kama qala al abdus sholih. Ketika aku dikandani pangeran kasep lewat kasep, nak umatku bulet-bulet, maksudnya sebagian kira usah tersinggung ya termasuk kowe iso wae. Wah bareng aku dikeki pirsa pangeran umatku bulet-bulet, aku tetap kepengin umatku mlebu swarga. Tapi kuotane ora cukup, cara poin kuotane ora cukup. Tapi kepengen bun rokok ya ora mungkin wong aku sayang umatku. Terus dawuh Nabi, fa aqulu kama qala al abdus sholih. Aku wis ra iso komentar kecuali muk niru ngomong saleh dhisik. Iku Nabi Isa alaihi salam. Akhirnya Nabi maca in tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Jenengan siksa nggih monggo Gusti panjenengan kawulane jenengan. Kula mun mboten intervensi. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Kalau engkau memaafkan monggo jenengan yang punya pertimbangan, yang hakim, yang bijak. Hanya Nabi saat itu sudah ada intervensi. Dibalik ini. Sampai sungi mau maca intu adzibum. Nah, aku yang maca sungi kan gawe apalan niku mboten orang gawe apalan niku. Nabi Ibrahim nggih sami. Ketika kasef umatnya mbolet, anak putune sebagian yo mbolet. Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur. Nuwang. Sing enak Nabi Nuh penak den, sikape jelas. Bareng kasef didudono kafir-kafir, entek Gusti kok ribet. Gak tau mamang den. Wah. Rabbi la tazar alal ardi minal kafirin dayyara innaka intadum. Ngene penak selesai langsung dekne sikape jelas. Cara aku kok dadi kiai garis keras kok ngono. Santri jenengan nakal boyong baris. Tapi aku ora ngono, mergo kali meneh boyong kan dilingno Kanjeng Nabi ku mate Kanjeng Nabi zaman akhir gelem mondok pira-pira akhire ora usah boyong. Tapi ya dikek hak ngamuk bulet kok dibarno. Ya akhire yo fa aku lu kama qalal abdus qala in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal aziz. Jawabe apa yo unik. Qala hada yaumu yanfa'us sadiqina sidqum. Dadi jawabe pangeran yo kok ketara mat sing imane tenan ta ora ketara. Ya mau sing paling terakhir ujianmu. Ayo wis ngaca la ilaha illallah. Nggih Gusti pun maca. Demi apa? Mlebu swarga. Nek swarga tapi apa ngloni widadari. Terus dia dadekno aku wasilah iku tujuan. Mboten ngoten Gusti. Wis kadung ngomong ngono lho. Oh, jamu kudu ngono. La ilaha illallah takoki pengen. Kenapa maca la ilaha illallah? Nggih kepengin mawon Gusti. Malah sing bener.
Lah terus kepengin apa nggih? Mboten kepengin apa-apa nggih kepengin nyeksaini ajaran pangeran. Tenane. Masalahe Allah pirsa ning atimu. Pirsa nak ngono iku lesanmu tok atimu ora ngono. Lah iki ngadepi zat sing alamu sirra wa akhfa. Ribet kan? Ya mulane mu isane donga yusabbitu wa ladina amanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya fil akhirah. Dadi sebenarnya cek ono tes menawa hafid itu sing faktor guru untuk ijazah iku urung bar ngenteni kok terakhir. Yo terakhir dites malaikat apa? Malaikat. Abid rene jajal. Kira-kira surat apa? Ya latihane kabeh. Kumko tese kulhu. Kita ora gitu. Lho kulhulah meriang itu wedi. Kul ya kafirun wis Abu Tubah mebat. Ribet aja nih campur wedi yo. Imam sing surat terkenal ribet kadang. Wati ini akhirnya wal asri ya. Bareng ilal ladzina amanu wa ujudu wa tawassaw bil haqqi. Ngarepe wati ini kok gurine apa? Iya. Ono surat kok kerja sama. Bareng ilal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi. Padahal ngarepe wati ini was zaitun. Dari malaikat Jibril, iya Quran kok dadi ngono. Ketoke pas turun, ya Quran iku ora ribet wae cara ngapal. Nek sing juz 1 iku wa ma unzila ilaina kan, ala tu tak dia pakai ilah. Sing juz 3 ala ya. Padahal padha-padha unzila. Sing kita ditadiano ilah, sing kita ditadiano. Nah, lha iku sampeyan Jibril tahu detail. Ada mbok antem krama ilah kabeh tok. Enak dia dites Jibril mbek Malik. Enak Jibril gitu. Ya sebenarnya kok umi sapa sing ngetes iku sapa. Tapi yo medeni lho Jibril. Mundekne sing nurono, ndekne paling eling, salah-salah iku paling eling. Ora ngono dhisik ngono. Lane walaili it akbar, bocah idza taba it. Kala wal qamar walaili it akbar. Ya akeh semono idza diabrak ya, Pak. Kaya ning gone 14 rubama ya wadul ladina. Ya akeh semono rubama ya mergo ning nahwu seringe rubah bitasdidil ba. Padahal ning kono tanpa tasdid rubama. Jibril ngamuk bila tasdidin nah baleni rubama. Seneng aku bayangno malah seneng dites Jibril. Sewanger diarani hafid malaikat Jibril. Romun siap-siap seneng. Keren oh. Diarani hafid wong awam gak keren blas. Diarani hafid malaikat. Subhanalladzi asra fi abdi lailan. Nah, mbok maknane nganggo ulama mesti ra lali. Asra fi abdi. Fi abdihi iku sifat sing dadi kebanggaane Nabi iku status abdiyah napa lailan munakkar mergo tarafan minal lail minal masjidil haram al murad al buqah asyarifah ayal haram ilal masjidil aqsa sumya bil aqsa mergo kaunul har apa muqaddasu aqsal balad terus nuriyahu min ayat alladzi barakna haula waca sitok-sitok. Engko malaikat sesuk wah iki sawi ra barbar. Wis lulus. Waca sita-sita, waca kebet. Subhanalladzi usabbihu subhanalladzi asra silatul ladzi bi abdihi maf'ulun bih li asra. Wal ba ziyadah lisilah. Terus piye? Alladzi asra bi lailan. Munakkar. Maknane tarafan minal lail. Maknane al-lailah al-qalilah li anna tangfir yufidu taqlil. Wah, malaikat lagi. Wah, itu malah tok dinti. Tapi terus lulus apa? Semua sholat tuh. Tapi ya tetap hafal Quran ning dunya ya, gue rame-rame apa? Ayo mau sing ujuk-ujuk bima imain. Dadi mau sing jelas mau ngarepe gurine. Semua sungkem sepuro pengiran ya. Semua sholat itu mengkonuliti sholawat wassalamu salam ada kang langgeng wala nabi ning atase kanjeng Nabi. Sing dakbu kang utawi watake Nabi utawa tabiae Nabi utawa sibghae Nabi iku almarhamu iku akeh sayange. Ya terus temriki jelas sifatnya Nabi sing dakbuhul marhum. Muhammad rubane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sofi lan sohbate Nabi wa itrati lan keluargane Nabi. Wa tabi'in lan sing anut inahjihi maring dalane kanjeng Nabi sing tabek mau min ummati sing umate kanjeng Nabi. Terus niki kula anggap khatam terus nginjang kula mun boten ngaji kula badhe
Kalau di jadwal piyambak lah kan hubungan kula mbek pangeran terus. Nanti setelah 2 atau 3 hari kalau pengen ngaji paling tak gentos syariat apa Al-Khalidah. Yang jelas ninjang kalau terus libur, mungkin 1-2 hari kalau terus libur gede jadwal. Tentang ini bukti mahabbah kula teng Mbah Mun, teng guru-guru. Kisanat itu penting. Saya kitab dulu dikarang. Saya ulang lagi kitab dulu. Itu andaikan Mbah Mun ndak ngarang ulang, itu kita tidak tahu apakah hukum itu masih berjalan apa tidak. Karena setiap orang alim niku dipasrai zamannya masing-masing. Nah, termasuk misalnya ahli sunariyin wis berpendapat al-imamul husum khairun min fitnatin tadum. Ternyata era Mbah Mun juga masih dipakai. Timbang negara iku keos, atuk nyabari pemimpin sing fasik. Ya timbang negara iku keos, atuk nyabari pemimpin sing fasik. Gitu kali timbang kawin bubrah, atuk nyadari cerewete bojo. Mergo kabeh iku ana aturane. Padha timbang sistem pondok bubrah, atuk nyabari santri sing ora jelas. Mergo ora ana pondok Islam luwih ra jelas. Nah, contoh nampa ya ora pati jelas. Cuma luwih ngeri kan ana harapan baik nek ana ngaji. Tapi aja muluk-muluk, yo ngaji, yo alim, yo khatam, yo saleh. Iku gawe syarat santri ta syarat dadi nabi. Paham ya? Sing wajib sempurna namung Kanjeng Nabi. Saiki wis ora ana nabi. Dadi kompetisine syaratnya aja ketat-ketat. Wong ora syarat nabi kok mbok ketati nganti ngono. Sing wajib maksum namung nabi. Terus napa kula suwun nanduman kemarin sampean waca ini kan hari ke-7 ya, mulai Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Yen kula kula ngalami nafahat pokoke niki nggo jenengan Mbah Mun khatam hari ke-7 napa? Angka 7 angka sing disenengi pangeran. Pangeran itu ya unik. Kadang milih sesuatu berdasar angka. Gawe langit yo 7, gawe surat Fatihah ayate yo 7. Jadi semono pangeran. Terus kalau hari ini insyaallah khatam kitab kalih niki kalian berjanji nanti malam kan khatam. Terus napa? Giling-gilingan. Jadi napa? Bahasa Arab niku pangeran nu gawe angka termasuk angka keramat itu 7. Napa? 7. Jadi melane sapa layalin, sapa ayamin terus macam-macam lah diulang. Hari kan hakikate piro to? Berarti nak mbok hitung sing hakikate dina Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Jadi pangeran yo ning Mbah Mun termasuk wong sing keyakinan nak pangeran gawe angka iku yo jarak. Kono akhir-akhir ini sinau kitab wali India. Kalau kan wali Mekah, Madinah, Syria gue sering. Akhir-akhir ini sering senang lah wali-wali India. Sing tanggane do blodor nyanyi gitu. Wali-wali sing di tonggo. Kan mirip Indonesia. Islam Indonesia sebagian kok India. India kiai lah iku tanggane udah rapati nutupi aurat. Mulane Indonesia kiai ini rapati fanatik nutupi aurat. Maksudnya biasa wae. Tapi ya tetap wajib lho ngono kuwi itu ada wajib. Maksudnya kan ya rontok India. Manjan asal usule kok India. Niku wali-wali India senane yang ngarang kitab. Senajan to tanggane gak ideal. Jadi ya tetep ngarang. Ape wong wedok macak ngene, berukut ngene-ngene. Tapi tanggane wong India semuanya juga wong Indonesia. Tanggane sing ngarang kitab ya udah biasa wae. Nang ngarang kitab yo ngono. Wong wedok kudu nurut wong lanang ngene-ngene. Tapi ya tetep wae pas ngarang kitab e apa kadang mejane dibanteng pokoke. Dadi ku koyo cerita-cerita nang India. Dunia ku gak ideal napa? Ideal. Saking ra ideal India ku sampai Fathul Mu'in. Iku sing aran wong India, Fathul Mu'in terkenal. Iku nyuwun sewu nganti ngarang jenenge kitab Fathul Mu'in. Iku ana tulisan sing dikritik banyak ulama. Tapi piye sing aran wong alim, wa tariqul khalas minar riba entek ngamek. Wong riba karuan haram, Mu'in muni wa tariqul khalas. Mergo tanggane iku utang tak ra ambek lembaga ngono ya ora iso. Akhire dekne muni wa tariqul khalas. Udah ngamuk ambek wong akeh. Ya anak talibin ngamuk saya tapi bakar satu. Oh sarae udah ngamuk. Wong dosa kok ana tariqul. Tapi menyen dekne wong India, dunya wis ruwet. Kok wong Indonesia kok kangkang. Nak dosa langsung kok wong wedok kan haram. Wa tariqul khalas piye? Niat muamalah. Nah, makanya nak nazar di taklim mulai ilmu muamalah. Iki kan ngopi muamalah. Lha pengiran mbok terang le cung pengiran tetep pirsa niatem ngopi tak delok. Lah brewoken bakul kopi ayo akeh. Nak niatem kopi iku bakul brewoken nak yo. Iku contone aja niat, contone ngene lho, kowe lunga mara Jakarta, barengen entuk
Paham yo? Ngantuk mandek lalah bakule ayu. Lha iku jenenge nazar lil muamalah. Lah nek ora ning pojok iki bakule ayu kelek rene wae iku ora bikos dil ngopi, bikos din nazar moduse ngopi muamalah. Pengiran mbok terangno ya tetep pirsa niatem piye iku tetep dadi eling-eling ya. Dadi nah wali-wali India iku ya seneng angka. Dari alasannya nak pitu iku angka entek. Nak cara Jawa angka entek kan 9. Nak cara wali-wali iku pitu. Nang ngitung ngene. Kerung wali apa meneh ora roh. Siji jenenge apa? Ganjil kan? Loro genep. Tenan to ora awas nak kliru. Lah loro genep iki statuse loro. Siji genep, nomor loro genep sangka witrin-witrin, genep sangka ganjil. Terus telu iku ganjil. Tapi ganjil sing sangka genep ambek ganjil. Ya ora tau mikir ngono. Ganjil ra wali to. Lha iki jare wali-wali to ora jare aku. Jadi nek bar iki ngaku wali ora ono ngandel ae. Gak apa-apa ngokah kok wis ora ono ngopo ngandel ae. Nah ngaku wali dindel kan wong terus salam templek yo baru. Oke ngaku lah kan yo reaksi yo biasa wae wong yo. Oh, papat. Apa? Genep. Tapi genep sing wis ora mandiri, genep sangka genep. 5 iku dikfudikfin ma'al witri, yaiku 5 iku papat mbek siji. 6 genep sangka witrin sing mudhaaf. Lah 7 wis ora kena diterangno. Mulane darane muntahal adat. 7 iku wis ora kena diterangno. Jajal 7 mbok terangno piye? Ganjile 7 iku wis klimak, mergo mbok gawe 3 mbek 3 ya ganjil. Mbok gawe 6 mbek 1 ya ganjil. Pokoke 7 iku wis ora kena diterangno. Ya iku cara pikirane wong Arab. Mulane 7 iku dianggep angka sing kelima. Mergo 8 wis ulangan. Kenapa 8 diarani ulangan? 8 iku kan genep mek genep. Iku wis terwakili papat. Paham kok? Ora tau mikir. Mulane dianggep entek. 7 iku dianggep entek. Mulane Allah nggih Fatihah ya surat 7, gawe hari ya 7, gawe langit ya sab'a samawat. Istilahna Fatihah ya walaqad atena kasab'am minal masani wal Qur'anal azim dialani 7. Ya tapi kira usah terus ngimani ngono ya ora. Iki mau cerita. Jadi kalau sajane kula ora niat ngatami, bareng dik dalu angsal alamat pokoke 7 wis tak turuti mbah mun seneng angka 7. Tak turuti dari hari ke-7. Wae eling-eling sampean. Gak usah eling-eling pahami, pokoke khatam hari ke-7 daripada memahami angel wis pokoke eling sing gampang wae no. Eling sing gampang wae. Dadi kula ngaji kan mulai dina apa? Jumat. Ya dadi kula suwun apa paling enggak kowe ngejrokno ya melakukan perjalanan spiritual koyok sing didhawuhna para ulama. Kayak mau misalnya wajah isun alaihi khalqul khairi wasarrikal islam wajahlil kufri. Tetap Allah sing gawe elek gawe apik. Ning atimu niru aku niru mbahmun niru gurune sampai Kanjeng Nabi. Ketika kita orang soleh ya. Ini bukan masalah saya sombong ndak. Ketika kita orang soleh mengatakan Allah itu yang bikin baik, bikin jelek. Iku nak wong soleh sing muni iku maknane apa? Tamamu kudrati. Apa? Tamamu kudrati. Allah sempurna betul kudrahnya. Hatta khalaqas syarra wa khalaqal khaira. Tapi nak so ngomong wong nakal, wong fasik, wah nak ngono elek kersane pangeran, aku elek wae. Beda kan natijae. Beda gak? Beda, karena ketika kita mengatakan khairihi wa syarrihi minallah, padha karo nak sing wong soleh ngomong kudratuhu ghairu mutanahiyah, kudrat Allah tidak terbatas. Mulane Sayyid Abdul Al-Haddad piyambak ketika gawe rotib haddad piye? Wal khairu wasyarru biyadillah wal khairu wasyarru biyadi masyiatillah. Mergo apa? Kepengin darani kudratuhu ku tamah, kudratuhu iku kamilah sehingga iso gawe elek, gawe apik. Tapi nak sing ngomong wong fasik dadi beda meneh. Lah lha apa aku apik terus, wong elek lah ya kersane Allah. Beda kan? Lah kita ngomong ngono tapi mergo niru wong saleh. Nggih niru wong saleh. Paham ya? Dadi lah nazuman sing mbok waca iku berarti kowe ngejrokno napa memperjalankan cara berpikir wong salaf mbok ulang-ulang. Napa? Mbok ulang-ulang. Misale nak nyifati nabi ya tetep baca izin fi hakihim sak terusé sampai apa oleh min aradil basariyah terus apa kal akli wa kal jima' lin nisa fil khilli. Sehingga ketika Nabi nikah istrinya banyak itu tidak jadi tabu, memang dari awal sesuatu yang boleh. Dan itu lama nontonnya wakal jima' lin nisa fil khilli. Seorang Nabi ya enggak masalah punya istri terus kumpul kayak umumnya orang enggak masalah. Wong sifatnya istri.
Sehingga kowe aja dadi wong khawarit terus bayangno saleh iku kudu ada wong wedok, bayangno wong saleh iku ada kok jabatan. Lah nek kabeh wong saleh ada kok jabatan kira maca ayat iki piye? Am yahsuduna nasa alama atahum wa min fadli faqad ataina ala ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Banyak nabi yang jabat, bahkan jadi raja besar kayak Nabi Daud. Lan wong saleh-saleh sing ra ngaji tobat. Wong saleh kok jabat jenenge jabat mesti salah. Sing ngomong ngono iku rak kowe. Quran dhewe nyeritakno ada beberapa nabi bahkan seorang raja. Wa atainahum mulkan azima. Sing masyhur ya Nabi Sulaiman mek Nabi sinten Daud. Lah ya iku barokah ngaji. Dadi wong ora usah nganggo pikirane dhewe. Pikirane dhewe wong saleh-saleh ya akeh sing kuper. Ngene haram, ngene haram, ngene haram. Akhire ngenyeki wong, gak sadar nek ngenyeki wong luwih haram. Apa? Luwih haram. Ya dadi kula suwun apa nazumanti baleni meneh anggap bae kaya apa mengulang-ulang ijra hadhil aqidah fi qalbi. Namno barokah iku atimu tertanam apa sing didhawuhna para ulama dhisik. Iku bener Said Umar sing kakake Said Abu Bakar atau gurune Muhammad Suhaib. Barokah apal kowe kan di pikiran yang sama. Nggih barokah apal kan kowe di pikiran yang sama. Misalnya kayak ngapal Aqidatul Awam. Kok ora seneng keluargane Nabi piye ketika wabnahuma sibtani Fatimatu Zahra ubaluha ali wabnahuma sibtani fatluhum jali. Terus eling Fatimah berstatus Zahra duwe anak putra jenenge Hasan Husain. Terus cerita sahabat yang qad faza siddiqun bitasdiqin nahu bejo banget Abu Bakar. Akhirnya barokah iku gak tahu darane Abu Bakar mal'un kaya sing diarani Syiah, tapi kita qad faza siddiqun bitasdiqin nahu wa bil uruji sidqu wa fa'ala. Wes terus ngelemne Sofiyatun datuh rida pamane Nabi Abbasu ammuhu wa Hamzatu gadza ammatuhu Sofiyatun Nabi iku duwe paman dulure Said Abdullah ana sing dulur lanang yaiku Hamzah be Abbas. Ana dulur putri jenenge Sofia. Akhirnya kita kenal. Oh keluargane nak Sofia iku berarti ana loro, ana Sofia sing bulike Nabi, ana Sofia sing garwane Nabi. Sing garwane Nabi jenenge Sofia binti Huyai, sing bulike iku Sofia binti Abdul Muttalib. Akhirnya kan ngerti. Apa? Akhirnya ngerti. Tapi nak kira apal, kan tetap kamu berpikir sesuai pikiran kamu, kan ndak punya referensi. Mulane cara kula oleh meksa, kowe tak wajib apalan kabeh. Tapi kan gak mungkin meksa dengan keadaan otak macam-macam kan gak mungkin. Mergo barokah apal kowe terdikte napa? Kan gelem ra gelem, oh? Lho iya kan barokah apal kan? Gelem ra gelem, mau ndak mau, tetap pikiran kamu seperti itu. Ya mau misalnya kayak ngapal lagi Datul Awam. Antis ini suatin wafatul Mustafa khairna fakhtanan nabiyal muktafa. Betapa hormatnya kita pada semua istrinya Nabi. Ketika Nabi wafat itu meninggalkan 9 istri. Dan 9 istri ini ketika disuruh milih donya mbek Kanjeng Nabi, mereka orang-orang yang luar biasa memilih Kanjeng Nabi. Kan mereka ditanya, aku iku ape gak ono jare Nabi. Aku iku ape kapundhut. Kowe milih donya apa milih aku? Nak milih donya, semua ghanimah, semua aset negara tak kena kowe gampangane ngono. Tapi nak milih aku, kowe kudu urip sederhana, sak kadari. Oh milih anut jenengan, fakhtarnan nabiyal muktafa. Mereka milih Kanjeng Nabi. Kayak apa baiknya istrinya Nabi. Akhirnya baru kayak apal iku kan gelem ra gelem muji garwa-garwane Kanjeng. Antis ini suatin wafatul Mustafa. Khuyur nadhe kon milih sapa nisaul Mustafa. Fakhtarna mongko milih sapa nisaul Mustafa, milih an-nabiyya ing Kanjeng Nabi al-muktafa sing kena din. Jadi gak mungkin garwane Nabi kok ndek sifat sing mazmumah sing tercela. Karena mereka berkomitmen fakhtarna nabiyal muqtafa, karena mereka semua milih niru perilakunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagi-lagi barokah apa? Terus kita sebagai guru bantu jenengan mahamno. Kan terus lumayan kan? Ora apal tok terus paham. Dia dibantu. Sale ra iso paham 100% ya 80, ra iso 80 suwida. Nek ra iso pokoke ngrameni penting.